Salam tentrem rahayu wonten ing Gusti kita Yesus Kristus. Ing dinten menika, Selasa 13 Januari 2026, kita badhe sesarengan ngraos-raosaken sabtu pangandikanipun Gusti. Keparenga kula Amos Renoardi saking GKJ Arcawinangun nglantaraken sabtu menika kanthi maosaken renungan kanthi jejer kudu mangkat ingkang kadasaraken saking Yeremia bab 1 ayatipun 7. Yeremia bab 1 ayatipun 7 ingkang mekaten suraosipun. Ewadene Sang Yehuwa ngendika marang aku, "Sira aja matur, kawula menika taksi enem. Nanging menyango enggone sapa bae sira sun utus, sira kudu mangkat. Lan apa bae kang sun dawuhake marang sira, kudu sira tekakake." Para pamirsa, saben-saben kita mireng wangsulan. Lah kula taksih enem, dereng pengalaman. Kula menika tiyang bodho. Mangke kemawon menawi sampun longgar. Lan sapiturutipun. Wangsulan menika limrahipun kapireng nalika ing gereja nembe ngawontenaken timbalan lelados ing kapradatan. Para pamirsa, nalika Gusti Allah nimbali Yeremia dados nabi, Yeremia ugi lajeng atur wangsulan wonten ing ayat 6 Yeremia bab 1. Du Pangeran Yehuwa, sejatosipun kawula menika boten saged wicanten, awit kawula taksih enem. Nanging Gusti Allah nandhesaken bilih boten daya utawi umuripun menungsa ingkang dipun pirsani dening panjenenganipun. Ingkang dipun pirsani inggih menika kesagahanipun nindakaken dawuhipun Gusti. Awit nalika panjenenganipun paring dawuh, panjenenganipun boten badhe nilar, ananging mesti badhe nganti lan mitulungi, malah kepara muwuhi trep kalian kabetahanipun. Panjenenganipun sampun pirsa kita menika sinten. Wonten ing Yeremia bab 1 ayatipun 8. Sadurunge ingsun nggatra sira ana ing guwa garbane biyungira, ingsun wis nguningani sira. Lan sadurunge sira metu saka ing wetengan, ingsun wis nyengker sira. Para pamirsa, perkawis menika temtu endah lan ngiyataken kita setunggalan setunggalipun menawi saged karosaken kanthi lebet. Menawi Gusti ngendika kudu mangkat, kita kedah purun bidal. Awit panjenenganipun mesti badhe tansah nganti lan mitulungi. Asring kita rumaos mboten pantes utawi rumaos mboten saged nalika Gusti nimbali lelati. Kita namung jinggleng ing raos ajrih, ringkih, lan cubluking nalar budi kita. Kemangka nalika kita purun nampi timbalanipun Gusti, panjenenganipun sampun nyawisaken menapa kemawon ingkang kita betahaken. Gusti Allah boten nimbali tiang pinter, tiang lantip, tiang sugih lan tiang sampurna. Ananging panjenenganipun nimbali saben tiang ingkang purun ngrumaosi diri bilih piyambakipun winates lan sagah netepi dawuhipun kanthi pitados, bilih Gusti badhe tansah mitulungi. Mekaten renungan ing dinten menika, sumangga kita sami bidal nindakaken timbalanipun Gusti. Gusti tansah ngreksa lan berkahi kita sedaya. Amin.